Cacing asim kelir watu. Anu nunggu bezae. Kucing lek dikono nunggu ngalem kucing iki. Aku jam melu-melu. Oh wae. Ya aku udah lantai. Iki ana lu seneng kucing. Keren. Ya ono diskus. Ngalem ambil sapu-sapu foto. Foto e anu, dili ben. Langsung kucing iki kutange mloro. Mulai. Itu metode des. Balik meneng. Dari jauh capek mas, cepet capek ya mas. Eh mas, mas bareng bareng mas. Bingung. Aku rangkep. Bayar robot. Baru itu jepret. Diam. Oh, cepet diam. Lagi apa nih? Tinggal ini. Cetak, ini. Cetak. Aduh. Aduh ketok. Jancuk banget. Paling nggak cepat gimana nih? Am. Yo, kemarin ya. Aku siau ini. Ya apa? Siapa ngomong? Iku lo copot. Tak dulu tak karlau. Foto. Atau tak pasang ini. Copot kan mana? Dure to. Mana papat? Kan dengan anu nih gue kawal nih. Copot cici. Itu berarti ngomong no BHI. Foto. Apa? Ahep ahep. Ini apa? Cuci tangan. Kalau cuci tangan itu begini gerakannya. Bersih. Anu maksudnya. Lah mesti cuci tangan mana dicopot ngene ya. Yo dibalek no. Karo nek sabun. Cancok. Kenapa bayi? Iki ndak kena koyo iku. Iki langsung mengi. Iya, kucing mengi apa? Kucing mengi. Kucing watu. Oh, durung ya telepon. Kucing watu. Halo, halo. Kucing lho, kok semuanya ngaku jalan? Kalau hartanya nyagingnya ya. Halo, lor. Ya, lor. Ya, udah sama ya. Apa? Mas ngeseng gak? Mangan nih. Wih, ayo kan jalan di kayaknya kape nangising. Siap, siap. Malah nyawa iya, malah yang ngerti. Iki. Siapa itu? Wali lah, ketok lah. Wih, iki ketok. Lu wongnya ketok, gue tuh gak ketok. Aduh, motre. Kapan? Halo lo, dak rungu, neng di banter. Ya, ngusul lo. Yo, ya. Yo, telepon lo neng Rene, telepon lo. Ya, teleponnya iki ae. Telepon lo neng Kodim. Telepon lo Kodim, kok lo kabe. Mas Agung di telepon Fanny. Siapa? Mas Agung telat, ini Mas Agung. Ya, apa rek? Wis ngeseng ya? Wis ngeseng. Apa? Kiprok, kiprok. Saya buri apa? Gondrong dangdut apa? Rege ku. Apa itu rege? Siap, siap. Rege apa? Reneo, Reneo. Loh, wis nang Lumajang wis. Nang Lumajang kok telepono wis. Ono tim penyambutan. Sosol truk. Disosol truk kok. Truk pasir. Oleh-oleh Lumajang iki. Iya, disosol truk pasir kok penyambutan. Iku oleh-oleh Lumajang iki napa. Eh, ojo. Iya, Rineo, ojo omong tok Rineo. Ku tak masakno. Iku lho ulur. Hah? Ulur. Eh. Yo. Ingon-ingonan iku lho.
iki ambek Amin Sumantri iki. Fufu kan. Iku Bair, Bair sik jagongan iki. Bair sik jagongan iku nek buri. Wis mati. Siap, siap. Seneng. Eh, go oleh-oleh, go oleh-oleh, go ijol-ijolan. Ijol-ijolan. Hah? Maksa lo. Kaos. Maksa lo jalan. Sakarpu sing kaya iya. Sakarpu sing kaya iku jenenge jaluk. Yo kas kutang, yo yo ono. Nek joli kas kutang. Kas kutange sapa? Ki ki Samtias. Innalillala kerja boces boces sik kerja dadi anak buahku boces golek duit sing akeh pinter ya oh oh iya iya sih aku sing nyekel cibuke WC oke di warunge sapa iku rek di warung woi, di sing duwe. Woi yo, aku seneng nek delok arek enom nyambut gawe ku andalan. Jos. Ojo males-males kudu kerja. Lali setorane. Iya, iya. Yo yo, ojo lali setorane rek nang wusi-wusi rek. Wah, nyel. Wah, iki. Kok halo, waduh nek iki andalan nih. Sewangar Pak. Ya apa? Alhamdulillah karek gatel tok iki. Seneng seneng. Iya, keren. Oke, bisa lagi ngeten. Ya wis ya. Aku ndak ngopi-ngopi iki kok. Oke, siap. Ya wis. Yo, kan ada nono kok, naik kati moro kaparono siap, siap, oke okay. Coba lu aku sih gak covid ya sih nyiptak no covid aku oke, okay, oke okay. Waalaikumsalam ngono itu siapa mas? Arek pandaan nih kenal ada nih kenal, biar wis tau ketemu sebesar situ sing video call iki temen ini di Pajang dicari pandaan? Iya, area tempat tulinan lu Pajang wajah ambil aku bingung kan, sopor lho terus apa sih maksudnya? Ya? Jancok kayak jangkrik awan senter itu ya apa jangkrik mas aku? Lho kan krik-krik di wali waktu dibuka kayak lampu kayak jangkrik ya bangun ini aduh, kemeringet aku terus buat udah turun mari, mang, turun tutup cerita, mang, tutup apa, mang? Pada kala itu tutup, sen mas maskernya mas, bedanya kok ada masker mas. Nanti kan, mas. Kan pula masker. Oh pula masker ya. Turuk mau masker. Sondi yang. Ini kali masker ni blind lah begini. Mungkin tak masker ya lolos kok. Eh iki lho lho sarangane. Tak desain khusus. Oke iki lho yo cantik. Oh dawa. Wah dawa. Kucing lek birahi apa? Buntutnya ngadek. Iya. Ngamuk. Rek kucing tukaran. Kan mirip mbek kucing kesetrum ning jegrek. Kayak tukaran dari.
Kucing waing. Kucing waing. Kus lu. Kucing Asim kelir batu. Kucing waing kelir batu. Jancuk waktu temen akhirnya. Lek kucing kucing wae ngambek melet. Kucing wae ngambek melet. Kebut kemering. Enak dah. Lembab anda. Meringat. Sehat aja. Oh, tak kesel sih nyanyi ini mandek kok. Boleh.